Hidup itu harus disyukuri, jangan diratapi, harus dinikmati. Perbanyak syukur biar hidupnya tenang dan damai. Jangan banyak mengeluh, jangan banyak muring-muring, jangan banyak muni-muni, jangan banyak nesu-nesu. Lah sing nesu-nesu ki sapa to Pak wo? Karyo Plecet, aku mau ketemu Karyo Plecet yang nunjuk hati. Lah kok teko-teko nesu-nesu nah di hutan, karo marah-marah. Kan sudah beriver-river, bersungai-sungai tak beritahu. Maksudnya apa kuwi? Maksudnya ini berkali-kali tak beritahu. Sesuk yen lemahku wis payu tak sahur aku rak ngono. Weh, kowe arep padha lemah Pak wo? Heeh, aku arep padha lemah aku. Jalan-jalan piro Pak wo? Wis pokoke sing penting payu lah. Men kek iso nyarutang Karyo Plecet. Yo aja waton payu Pak wo, eman-eman. Soale Karyo Plecet ki wis ngoyak terus, sing penting payu tak keke. Sing arep didol ki lemah sik endi to Pak wo? Lemah kae lho, sak ember kae. Burung payu-payu kok aku ada lemah sak ember, burung payu-payu. Iyalah, tak kira ki sawah apa kebon. Sawah, kebon wis sapa, sawahe sapa? Lemah sak ember sing arep tak dol ki burung payu. Mau ya durung iso nyarutang Karyo Plecet. Yo ngene iki nek urusan karo wong edan.